Iya. Kirongane HE terus. Lah apa? Ganti rite ngono lho men payu. Aja aja aja. Diganti hak des. Oh iya iya iya. Kayak landung sing nang ngarepku lho. Des. Den sae. Yes, mangkane. Enak. Enak. Coba simbah sing luwe becik coba. Nang ono mik. Simbah. Terusane piye, Mbah? Mbak Landung. Terusane piye, Mam? Ora apal aku. Luwe becik ngono lho, Mbah, coba suara, Mbah. Utu-utu. Utu luwe becik no. Urep ana. Iso ora? Ora urep ora. Soanan
Sing apik. Bidangat ke para sepuluh ya. Wis kowe ndro ngono coba. Wis kowe bulake aku kan ngrokno kowe. So nendi? Hah? So. So. Seneng. Basa ngendi sing Giri Subo ya? Tepos, asli. Tepos, asli Giri Subo. Basa asli itu jangan pernah dihilangkan karena itu menjadi kekayaan budaya kita. Nah, coba. Karena budaya jenenge ngono. Dadi aku patuh. Lah soalnya apa? Patuh. Mergo ditelak aku. Kene uloke telak tok ora tau watuk. Malah dawane ra umum. Cacinge telak tok gulu tok ora tau DM ra watuk. DM ora tau watuk. Ora tau angop bocah kae. Heeh. Kowe ngerti ora lambene cacing ning endi? Ya ora eneng no. Eneng. Ning endi? Carane nemokke. Jukune diidiken ku anggere guyu kono kuwi lambene to. Kon ide-ide cacing. Ya kene tak ndelanan. Aku seneng cacing tak go mancing soalnya toh. Yo mancing masalah. Iya. Sudra, sudra. Teruske gak wis sedo mulai. Urip ono kutak gedhe.